Ora masuk. Ketika ini apa-apa kita siap. Suatu saat digeruduk wong akeh ora sampai kualan. Dari kesalahan Saidi berarti. Akhirnya ya ngono kuwi numpuk ora karo-karoan. Kandhanane angel. Ora tau tunggu. Berarti aku pengen ngomong ki sawang-awangan. Lah piye ngomong dibantai sing ora-ora kok. Akhirnya aku ya wis ora betah. Cuman yo piye. Dan karan ngalah apa minggat wis karuan. Aduh lah coba. Padahal dia mengejar di kira kecil orang terlupa apa di sekentaran waktu ini penak. Dari ngene iki akhirnya terus numpuk nih orang Taiwan. Tenan, terus numpuk tenan. Padahal ya sepele. Kesalahan gawe genine ora gede, ora mateng dah wis. Nek geni ora digede ya terus piye lah. Ya ora mateng-mateng. Sowan. Aku yang gawe ora ngono, sacet. Ana numpuk akeh dingerti wong sing lanang dongok-dongok ae ra gelem ngewangi. Padahal kesalahan dari awal ya semua. Ora iso. Apa sing diwarahno ora tau dinggo, akhirnya ya sene iki. Jadi kesane dingerti wong ki numpuk-numpuk sing lanang meneng ae ra gelem ngewangi. Padahal kesalahane ya semang ora gelem apa sacet. Dikandani angel kok ya wis ben kecuali dikandani iki langsung dinggo set ibaratnya wong uta ndek apa nang panggone kono. Jadi ora bingung golek-golek. Lah nek ngene iki dikandani ora dinggo akhirnya kan ya kualan dhewe akhirnya. Apa kuwi tergantung awake dhewe. Mindset utek cerdas piye kan. Kanan kiri oke sepele. Aku rong di bojo dodolan dhewe kula dikontrak wong dodolan biasa dodolan ramen. Anggap apa wong nyalano aku ya ben nyalano. Tengok sing wedok kamar gawe dhewe disalahne ya ben nang aku duwe argumentasi. Masa wong kabeh nyusahno wong terus ora gelem mandiri dhewe. Abote ngosek peso ki lho sak pira. Ngosek peso ki lho, ngungkal peso ki lho sak pira aku. Ngono ora diungkal yang ngenteni tak ungkalno piye jajal. Padahal pemana iso ngungkal dhewe kan nyobain ora sang repotno kok. Lah nek ora gelem iso berarti kan kawit kiamat kurang orang dina ya tetep ngrepotno wong. Apa sing betah model ngono kuwi? Ono ana wong gremeng dering gremeng, kakan cangkem sing mbok dibantah aja kira dibantah selalu dibantah ora dinggo apa piye ukure dikai ngene iki kudu ngene kudu langsung dinggo kan penak langsung ben ngapal berarti wong uta ki mung ndek tekan ya nang pojokan kono panggone wis nang pojokan kono ya wong uta ndek tekan sanggon-nggon ora nang panggone ya bingung. Dilatih militer, aku biasa dilatih militer. Biasa mandiri dhewe. Kono mobil saya iki ben belajar ben iso ben padha iso ben ora nyusahno wong. Ya ora, engko nek rusak jadi rusak dituku sing mbok kakek foto-foto tapi dari jiwane gak mau belajar. Bahkan sing orang duwe kuwi pengen duwe, pengen iso. Sedangkan sing duwe ditukokno iku lho ora gelem belajar. Berarti kan pengen nyusahno wong tok kan. Karena uripe pengen nyusahno wong tok, lha sapa sing betah kan. Pengen ngerti aku wonge sapa sing betah. Ya lho ya wong model ngono kuwi kan. Diware merga iki men iso mangan sak dinane ben cukup. Nek nomor sak karepe dhewe, enak nomor 1 ben digawe satu jalur ora bercabang-cabang. Ngono ya ora karo-karuan. Males aku ngono. Karuan mikat yang
ya atau kono berarti bojo ki wong liya ora wedi-wedi ngono diwarai apik kena nggo mandiri ibaratnya mandiri kena diwarano anak-anak malah kakancang Ya. Kerasa iki lho. Enggak usah. Makasih. wong ora tau ora koso wis maido wong tok pola nang desa sing dibantai ngalor ngidul nek karo wong liya ku lalu ora kaprok tapi sing wis ngalor sampe dinane ngene iki ya walah ya banget padahal wis tak kandhani Iya. kowe iki tiro nem kuwi nek apik kowe apik yen elek kliwat elek wis tak kandhani ya ora dinggo percaya sing ora enak wae sing karo enak-enak iki lho ora dipercaya bah utake sine tai lho gaya martabak penceng ngono iki mripate ya ora sing digo patokan siji ini ya ora ngono iki panggah dilempet ae ora dikenekno lha sok apa nih sete iki panggah nekat kandhane ya angel warane nek timbang warane angel kandang minggat bisa sampai sepenak ya Pak jadi aku karek mempertahankan kualitas lah pula tak dandani apik-apik yang kok reputasiku dodolan dihancurna dengan sekejap ya lho padha karo balik kono nek aku mosok wong urip ya ono jane kon dandan terus wis diadono-adonan penak gawe sak karepe dhewe ora gelem berusaha yang lebih baik melok ya ono ya 2009 sampai 2026 ya ora gojak ngaduk padha karo menghancurkan reputasi sandang pangane dhewe kan ora iso njaga kualitas ukurane wong normal wong cerdas utake kena dinggo utake main aku kudu iso melebihi bojoku kan ngaduk sembarang ngaduk kudu iso bojoku iso ngene aku kudu iso ngene kan aku biyen zamane golek pengalaman kuwi angger dikai kesempatan saya seneng harus bisa lagi oke berarti kan bodoh dasarnya wong bodoh menghancurkan sandang pangan wong dodolan hancur mergo keluarganya dhewe ora sapa-sapa yang menghancurkan itu keluarga kita sendiri bukan siapa-siapa asal lanang menjaga kualitas martabaknya ben bingung iki carane menjaga kualitas ya tapi kok kaya bojone diwarai ngaduk anaknya diwarai ngaduk akhirnya ora sesuai seperti apa yang diinginkan kualitasnya buruk ibaratnya kan ibaratnya wong ngerasakno kan tetep beda rasane ngono kuwi dikandani ya malah ngajak padu repot malahnya aku sering meneng ngene aja dienggo kalan aja dibantai aku ngandani iki dirungono aja dibantah kan ben sesuai kan wis padha karo wong uta ki mung ndekek tekeni nang ndi panggone ndekek apa-apa nang ndi panggone wes kuwi ibaratnya aku sing gawe status kok takoke nang kono-kono ya malah gagal paham kan aku sing gawe status takoke nang aku aja nang kono-kono no aku jadi pengalaman kok mergawe apa nang dinggon panggane mbah nang Kalimantan mbah nang Sulawesi Irian Jaya Sumatera aku ndek pengalamanku tangguh siap bersaing aku ndek pengalaman aja apa nek pengalaman terak-terak tapi ora iso kaya sing dielok ya ibaratnya buka cabang dhewe tetep kapok wong ora kaya kae kan tetep kapok serang arah orang ya wong liya ngerti apa wong liya ora ngerti apa ngertine iki nek pas anu tok
ada konflik toh. Kesehariannya kan orang ngerti dan aku paham, berarti aku iso mendito apa-apa iso nganggit kan ya. Leneng genetike mendito apa-apa iso nganggit ini mung dianggit ngono to. Ibaratnya wong pelakor ki mung cuma didelok ngono to. Wis ora usah diwarai langsung budal dhewe fakta iku. Melakor tak lakoni dhewe ora ana semarai ora semarai. Tapi itu nggak martabak, jadi modal ngerti itu ya iso nek wong iso nganggit. Lah nek wong gak iso nganggit ya diwarai model piye ya panggah ora iso. Soalnya dia mempertahankan ego nih, ya toh. Merasa gede ndase. Ora tau rekoso. Ngertine karep penae to. Guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.